Ulah, mas, selamat datang mas, selamat siang. Lole. Wah, selamat siang mas. Hari ini kita berangkat siang-siangan jam 1-an mas. Ini paling hampir setengah 2 ya, Lek ya. Ya ter ya. Kita hari ini ditemani sama ini mas, sama Master Widodo, sama Master Muji. Ini master kabeh senior saya. Kali saya termasuk yang paling junior. Ini di mana ya biasa mas. Lanjut dulu, nanti tak sepil tempatnya lagi. Mas, iki wah glue master wah mantap ya. Iwak apa ter iki ter? Jair. Iwak jair. Hari ini kita bersama Master Muji sama Master Widodo itu. Senior saya itu mas. Wes pokoknya nak ajar karo master iki. Golek spot yo yes. Jos lanjut dulu mas. Engko nak rada yop tak susul. Galu mas. Galu entuk meneh mas. Iki master iki mas. Iki rung apa-apa gek 2 menit wis munggah loro iki lah ya jan. Kebangetan master iki, kebangetan pintere maksude iki lho master iki ya banget gabluke. Wah, wis lanjut mas. Sepiro ter? Wah, naiki bangeti lho. Wah, bangeti pintere lho, 2 jarian mas iki. Hari ini sarine Master Muji. Wah, wis. Ini ditemani ini suhu nah ini mas. Ini Mbah Heru ini wah super senior ini udah dapat ini mas. Jan pol-polan yang gini wis kok rene mas diserbu. Nah. Iya. Lah kena mas, lho mas sepiro mas iwak baru lah. Nah ini kita untuk mata kail biasa nomor 1 bagong. Walah, alah kae, wes tak nyoteng sampean we mas aku. Wes saya tak syuting. Gelu iki wis strike 5 kali beruntun plungnyot iki mas. Tak syuting. Wah, iki jen pol-polan. Aku nang mburine sampean lho, ora sembarangan nyeblake. Lho, Mas. Aja grogi engko mah ora kena lho, ter grogi. Lho, gelo Mas. Wah, iwak pol-polan kaya nang kolam ter ya. Oh, kaya nang kolam ini apa luar biasa ini testimoni mas ini mas bener-bener haup luar biasa lu mas ini ndak saya edit ini lu kena meneh mas ini testimoni ndak saya edit ini mas 2 strike ini mas lumayan mas mantap ya ora kaya nggonku lembut tapi ya lumayan daripada ono sing ngurung strike to mas. Wah itu di Walet itu utara Walet Madep Ngetan tuh banyak itu mas. Tapi katanya Mbah Heru belum mau sana. Lanjut dulu mas. Nah kita lihat tak syuting lek. Loh. Mboten purun lembut apa? Padahal kambangan kena jebule. Ora kuat ngambles-ke wae. Lah padahal ini pakai kail kecil, pelampung juga kecil Mas. Loh ini. Ini pelampung kolam enggak? Ini ya Lek ya. Iki pelampung kolam ya, kambangan kolam, kambangan intlip Mas.
nomor 3 Mas, kita pakai pelampungnya Mas itu. Walah wis jos pol-polan goneng rawa lho Mas. Kedalaman pelampung seperti ini kedalaman sampai setengah meter itu masih mampu Mas. Dengan catatan variasi lumutnya halus Mas. Oke lanjut dulu. Glulek. Glulek. Wah, jian glu Mas. Wah, Mas sering naik wak lembut wegah tak cilik gelem. Iki sapa jenenge iki? Master Widodo iki Mas. Ini suasana di sini Mas. Ini Mas. Rame sini Mas. Karena apa? Kok rame? Ya karena haup Mas. Kalau ndak haup ya ndak bakalan rame toh Mas. Yes. Nih saya zoom itu Mas, spot itu, lor walet itu Mas. Yes, lanjut. Sik tolek aku gek meh masang video kok sampean ki wis entuk meneh to. Walah lho. Iki lak kebangetan to nek iki, kebangetan iwake. Kebangetan pintere. Iki gaya jan kemripik nek entuk iki mripik kancaku iki Mas. Jan jian lho. Nek ra entuk mimbi-mimbi. Wah, jos. Ngosek le. Wah, eling le disoting. Lho, naik terus ini. Wah, gone Master Muji, iwake geser gone Master Dodo iki. Lah gek cemplungke langsung hau kok, Mas. Kalah esen. Esene yodium. Lanjut. Wah, wis jan pol-polan. Ayo dientukke meneh. Wah, wis jan nglimpe ae wae iki le. Apa sampean sing nglimpe grogi nak tak syuting. Wis. Lho, Mas. Grogi koncoku Mas nak tak video ngono. Gluk kenone Mas. Oh, kok mengkeret? Berarti nek wis bar mengkeret no lek wis kuwi. Lho, guru jos entuk akih to wisan. Wah, garam beriodium. Esene garam beriodium, Mas. Tapi nak garam sing ora beriodium aja gesen, Mas. Ra metu getehe. Iwake. Pangkalane toyek piye? Tapi saya jegur ya. Gitu. Jan ra umum kanca kuwi Mas, tenan ra umum. Wong loro kuwi sing ra umum Mas. Ra umum apa? Ra umum menungso. Nah aku mau menungso Mas. Wah, jan ya umume menungso ki mancing ki entuk selani sih entuk meneh ngono. Nah iki ra umum wong loro kuwi Mas. Walah gelu entuk Mbah Heru strek Mbah. Lu wah tak syuting Mbah. Lu waduh iki sesepo kene Mas jan pol-polan. Lah aku mau nyoteng tok wae lah aku wis nyoteng tok aku terima wis. Oh. Nah, kenake lek. Kenake lho iki lek. Nara kena ra mlebu videoku lho iki. Lho. Wah, anteng jule entek lho Mas.
tenan iki tenan iki Mas. Sak mene-mene Mas. Dapat lagi Mas. Payek iki. Iwak payek. Ditepungi walah dadi sak piring-piring iwak ya. Lunggonku yo undul-undul Mas, iki ora gelem ambles. Nah, iwak mangan. Ora. Sos Pak Heru, mboten rokok nggih jenengan nggih? Pun mboten saniki. Gelas Pak Heru? Soalnya wis apik. Lapangan Doro. Sik lek, aja dunggahke sik lek. Aja dunggahke sik lek belum berate luk. Walah. Ono ane nyeblake lho Mas, nggakene diberot-berotke tapi tak konding Mas. Aja langsung diunggahke. Wah, baban iki amblok ya. Lho Master Jiono. Oh, Master Muji. Wah, yo terhajar habis ora kena Mas. Wah, hampir Mas wis undlup ngono anak. Ini sebentar lagi asar Mas. Wis krungu swara adzan iki Mas lho. Untuk hari ini kita cukupkan sekian. Masih lulu entuk aki gelut dipamerke aku Mas. Lulu Mas iki. Iwake kon grunjal-grunjan ber pamer. Wak yu pamer wak. Lu Mas hope sini. Terus dengar-dengar itu kata sesepuh itu Lor Walet juga mulai hope Mas. Tapi belum ke situ Mas. Ya siapa tahu lah. Mbok ngapusi apa ora. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan oleh Tuhan. Ini suasananya ya Mas ya. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you again, see you next time. Bye bye.